Iya mas. Tubanmu ndi to? Aku. Di Gandul malah. Ora asline tak bacok cengelmu tenan. Sik daerah anu Bejago. Bejago. Ya. Iya wilayah. Monggo sinten mawon ingkang badhe tindak teng Tuban mangki saged mampir wonten parkir Sunan Bonang. Lho kok nyapa paling ora yo mampir wonten griya kula. Lah kon kapan Bejago? Lho ngaku munut lho. Iya nunut ten kono. Aku yo ning emberan parkiran Sunan Bonang Oh ngono. alah kene kono. Nembang Nduk Cayu. Oke, Mas. Tembang sing enak aja nganti sini. Oke. Tuban iki tembangane apa? Senengane apa nyanyi? Yo nek kene iki yo senengane yo pertayupan. Tuban. Iya. Lah ning aku kan iki karo lagak winginane dikukuhkan oleh Gubernur Jawa Timur Bu Kofifah. Bu Kofifah sebagai duta Duta apa? duta Apa? duta sakit.